Sudah makan? Belum, belum, belum makan. Belum Belum. makan? Belum. Belum lagi anso ya? Sudah. Sudah. Go home atum ankem sen semen dat. Sudah makan yang dat. Good, good. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Go. Go kemana? Lagi ni. Lagi ni. Buat nanti. Apa dah kita? Pie. Ada pun dah. Bicara ni makmur ni lo. Pun maaf mbak, dereng mangke maaf mbak, maaf teng beliau mawon. Rene ora apa mbak ki wong iki mbok pelet to pisan. Lha kok Rene nek rong maem. Sampun. Maaf teng griya mawon mbak kula. Miko noy nya. Anya. Go an ke ming dat. Wait. Hah? Nanti go makan dulu. Eh, kok bapakmu piye? Anu mbak, jam 8 kurang, mriku langsungan. Tam se bu miko ada di komasa. Okay. Jadi kesepian jadi nih. Jadi bareng iki kula mriku mbak. Dek beti miko ada di. Oke an, ayo go maktum. Oke. Oke. Dung dung. Dung dung. Dung dung. An, tumoro 7:30. 7:30. Jam piro sesuk kok? 7:30, Mbak. Bengi. Nggih, niku 7:30 niku pembukaan. Sapa MC ne? MC ne boten ngetos. Tirose sing anu acara niku kan teko lho, Mbak. Sing adane acara niku kan teko. Sesuk iki tanggal pira to? 24. Lah iya kompetisine nak sesuk to? Nggih. Lah sing kaya acara kan lek Datpila. Datpila iki yo main. Nggih. Yo derek main. Cocok susuku ketok iki lho. 2, 3. Amin.